Ujug-ujug kok ana Petruk iki teko neng kene. Lah. Matur sembah nuwun. Nyuwun pepunden kula, bapak kula. Bapak Ki Kondang Sutrisno ingkang sampun nek ora tresna karo Petruk tangeh digawake ponokawan kula ingkang kula tilar wonten ing Batavia. Matur sembah nuwun. Rama Kondang wae. Sembah nuwun kagem Untar ingkang sampun yuswa 60 tahun. Mugi-mugi tansah berkembang saengga saged menelurkan para pinter-pinter mahasiswa-mahasiswi ingkang benjanipun dados cagak tuwaking negari. Menika saged kula aturaken ugi selamat ulang tahun kagem TNI ingkang kaping 7 sekawan. Mugi tansah kukuh bakuh sentosa anggenipun jagi dhateng negara kesatuan Republik Indonesia. Langanipun tansah jagi katentremanipun para kawula masyarakat seluruh Indonesia. Menika saged kula aturaken Durpers sampun sumadya, monggo dipun wiwiti mangke mindak ngegol-goli nek tetembangan kok Durpers diundi 4 limbukan, 4 goro-goro, 2 tancep kayon. Tancep kayon sing arep ngumumke sapa? Diumumke dhewe-dhewe. Ayo mengke anu Mbak Elisa tetep ingkang ngumumaken. Ayo sah, gawe sah. Di jumeneng mengarep ya Mbak Elisa or karo sing ngumumke wah saiki gedhe-gedhe Durprese. Nggih niki wonten anu magic warmer. Wah, penghangat magic buat 4 orang itu hadiah goro-goro dan nanti buat penutup 1 Pak. 1? Ya. Oh, apa 1? Ya nggak tahu, mungkin oh, nanti ya. mobil ya. Amin. Kok gawe masalah? Mobil-mobilan. Yeah, diundi sa. Nggih, 4 ya, bentar dikocok dulu. Oh, 1. Sing terakhir ming kerupuk kok sa. Oh iya, iki sing kere dhewe kerupuk. Enggak. 2, 3, 4 ya udah. Ini ada pengumuman juga Pak Seno, apa? Mas Petruk. Iki woro-woro engkang badhe pipis napa ngising panitia tulisane niki tenanan. Basane napa? Aja diwaca wutuh. Kuwi kadang kala njlomprongke karo kowe ingkang badhe sene utawi bebucal. Lho. Basane Jawa sing alus ngono kuwi. Oh sene. Sene apa seno? Hah? Sene apa seno? Sene ra apa-apa. Sene. Engkang badhe sene napa ngising? Wah jan saku iki mbaya njaga aku dhisik. Bebes sene ngisinge napa? Bebucal. Bebucal. Sene napa bebucal panitia menyediakan bus toilet di belakang panggung. Oh, jadi tolong dimanfaatkan sarana dan prasarana karena butuh kurang lebih 7 hari urin manusia diproses di bumi. Ya, jadi ojo nguyah sembarangan. Mesake bumine, Pak Seno parah. Matur sembah nuwun dumateng panitia, Po. Niki udah disampaikan ya. Ada bus toilet di belakang. Terus undiane nomornya siap-siap ya. Sekawan pitu songo 479. Yo tembus ora iki. Ada 479 sekawan atus 79 5 4 3 2 1 gugur ya sobek ada ya. Ya. Wis do mulih paring sa. Wis bali iki. Terus selanjutnya nomor kalih setunggal kosong 210 betul 210 ada 210 5 4 3
3, 2, 1. Hangus lagi. Lagi ya. 490. Sekawan 90. Boten wonten? Hangus meneh? Wah, iki nek maca nomor iso tekan sesuk Pak iki. Ayo karo Ora mlaku entuk terus. kok. Ya, wis 3 ya iki hangus. Heeh. Siji meneh. Oke. 599. Gangsal 99. Wonten boten? Hangus? Wah iki nek hangus terus suwi-suwi nganggo pertanyaan wae iki engko ya. Dadah. 5, 4, 3, 2, 1. Udah 4 enggak tembus semua Pak Seno. Ora ono kabeh? Enggak ada. Ya wis. Mengko diundi meneh. Ya, nanti diundi lagi ya. Heeh. Nyanyi dulu. Nggih, pamundhutane sakeh. Nggih, niki Susulan gara-gara barang ya isih ana. nggih, napa Pak? Nyuwun lagu bojo loro. Wah, jan. Bojo loro. Siji ora entek-entek kaya bojo loro. Kang keluarga kago keluarga 303. Some. Wo, keluarga Kebumen. Keluarga Purwodadi Grobogan Purwodadi Jawa Tengah. Salam sehat. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pindhan ning ora iso. Di bojo loro ora iso dadolake gamelan ya. Nggih. Wonten malih wau pepeling. Oh, kuwi wae sik, pepeling. Pepeling saking panitia. Karo ngundang Kang Gareng karo Bagong. Monggo. Untar. Ya, pepeling. Dibawani sa. Nggih. Monggo. Neno. Ya. Rukun Islam kang lima puniki katin dakno Mring para sesama aja padha ditinggalke kok ora nganggo gamelan ring wis rasa ngene iki metuhe ora bareng Bagong. Bagong ki mau kok ya bareng kok nyringker ilang. Radong aku. Weh, Bagong. Lho, rak cahidan to iki. Kancane do nganggo sandangan apik-apik kok mligung. Sumuhe. Panase ra omong terus kabeh klambiku. Tak copot sisan. Iya, ya ning ora sopan, Gong. Ya engko nganggo santai. Ya. Men kanginan sik awake. Aku nek sumuk banget iki kadasku gatel ya, Tru. Ah iya. Mula ditambani kok ya ora. Nggo ingon-ingon. Kadas kok nggo ingon-ingon ora. Terus Rukun Islam sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso kapat yakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampun
ngaturaken. Monggo buka kendang rek. Ah, yuk. Dijogo kanthi istiqomah langsing tumaina luwih sampurna yen berjamaah subah luhur lan asar salat sayang tingedohke tindak dawuhe pangeran salat jagae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaina luwih sampurna yen berjamaah sedelo sampai lan tawakal pasrah sing kuwasa yen keparang besok munggah swarga pepeleng sampun ya. Pak wis diaturake. Pun diaturake. Matur sembah nuwun tanpa pepinggan. Heeh. Ayo coba. Ora aku sing gentenan sing ngundi nomor job jajal sik. Sing maca nomere jajal Tatin engko mbok menawa sing cocok. Ya. Ayo Tin. Diaturake, yo gentenan. Ndak sing nyambut dhewe nyambut dhewe nganti. Ndak sing nyambut gawe dhewe si Elisa. Ya. Ya, di kopi ya. Nggih.
Dikopiok apa dikocok? Dikopiok. Kopiok. Wis tak jupuk papat. 4 ya? Ya. Ora hahe. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga metu ya. Nembus maksudnya. Nomornya 559. Piye? Nembus ra? Ya kose ora hungas-hangus. 559. 559 ada enggak? Yo tangi didelok nomornya. Oh, tangi. Enggak ada? Saya hitung ya, dihitung mboten, Pak? Dihitung. Hitung sampai 60. Ora dikroyok wong delok kowe. Ora ono ya? Ping 5, 1 2 3 4 5 suwek. Suwek ra ono, tetep ra ono lho. Ya engko suwe-suwe tak pek dhewe iki. Oh, nomornya saiki cuman 2 ini ya. 83. Ra ono meneh wis dienggo aku wae. Saya sithik saya angel kowe. Ada. Oke. Alhamdulillah ono siji. Ya. Sing enake sapa, Mas? Wis padha wae, lumayan 2 nomeran. Ya, 83 tak delok sik. Kok nek kuwalik bareng? Oh ya. Bener Mas. Nggih. Wah, lumayan nih. Sesuk ngliwet yo lanjut yo. Ya, tunggale apa? Nggih. 364. 364. Ono ora? Hah? Tak hubungane. 364 1 2 telu 4 5 suwek meneh. Ora. Ki nomor cantik nek ra ono ya wis nggo aku engko ya. 4 9 4. Ra ono meneh. Kau mulai siji aku siji ya. Oh kabeh. 4 9 4. 4 9 4. Ra eneng meneh. Arep piye? Ya wis nengke wae kok. Lagi. Oh, suruh ambil lagi. Ya, ora apa-apa. Jenengan sing jupuknya, Pak. Mah. Hah? Lah ngapa? Mah. Ora gelem ngene iki. Mah wis gawe to jukuk dhewe ka. Oh ya. Dalange wis nesu e. Ora kok, aku ora ndek kewajiban ngopiok kok. Sing ndek kewajiban ngopiok iki kowe. 367 ada? Oke, alhamdulillah. Ibu-ibu ya. Ibu mau di sih? Iya, 367. Wah, selamat Bu, saya tak ngliwat. Tiga 367 ya. Oke, bener. Nanti ra kuat le nggawa. Lagi ya. 435. 435. Suwek meneh. Ada? Oke, alhamdulillah ono
435. Ya, bener? Oh, nggih. Iki kurang pira berarti ya siji? Kari siji, yo. Yo, 474. Kenara? 474. Disuwek. Kok nek ana neh lho tak suwek wis ana. 3 2 1. Apa ngacung ada? Ada? Oke, ada. Untung ngurung tak suwek. 474 ya. Ada 474? Oke. Maju sini, maju sini. 474. Sini Pak, maju sini loh. Sini, Mas po Pak sih? Mas Pak. Bang. Nih loh, yang baju merah. Empat tujuh empat. Oke, yuk. Nah, habis no. Kari siji engko tancep kayon. Oke. Ya. Kari siji tancep kayon, kari siji. Terus disambung kowe nembang apa, Tin? Apa bojo loro? Bojo loro iso apa gamelane? Iso ora? Bisa, hah? Iso ora? Enggak. Oh. Apa? Capek gunung. Kenapa Pak? Lali janjine ya? Ya, sakermu. Lali janjine nggih. Ya, Nggih. lali janjine. Heeh. Bawani. Oh nggih. Tina minggu kang tak anti tina mani
Bayaran meneh. Sapa sing urung ngene? Wah. Iki sinden apa rampok ta iki, Tru? Ya siapa yang mau berbagi rezeki rak ya oleh-oleh wae ngono lho, Pak. Ora sok ngono kuwi, disyukuri pira-pira iki disyukuri. Ora njaluk. Aku ora njaluk ning menawarkan lho. Kowe menawarkan apa? Sapa sing pengen ngenehi meneh ngono lho. Oh, tak kira nek menawarkan kowe. Wah. Prek. Wah. Na. Jan-jane kowe ning ngene. Atiku sejak karo wanita sampun. Sampun, Pak. Matur nuwun nggih, Mas. Wis ge bali, mumpung ra ditabuhi. Yo. Iya. Sing sentimen ya ora mung sapa penabuh wis sentimen kok karo. Sampun. Lek nabuhe nganti ndekem. Ah ya ora apa-apa kok ya. Iki ya ana pamundutan terus ya sing kagem para kasepuhan. Ya aja ditinggalke ya gong ora. Ana sing nyuwun apa jenenge iki kutur manggung sore mau rung iso dicaosi. Lah iki penake nek dienggo goro-goro kok ya. Ning digawe pelok barang wae men rada sesek rada cepet. Oh iya. Gawe pelok barang dikurke terus engko diiramake rangkep. Heeh. Terus ben rasa dibawani engko ndak dawa banget nek kutur manggung iki. Ha iya. Sapa sing kepareng arep nyekar? Mbak Ayu, ya. Monggo diaturake. Neno. Monggo. Terus engko Hah? Niki mawon. Heeh, nek nganu klasik ya lenggah sing apik. Monggo. Neno. Nano wancine terus dikurke ngono kae. Oh iya. Ya monggo. Sore-sore ya bapakku tut manggung jaluk-jaluk ngombe. Saya lungan sangke sabda mungkin balik sabda ayam tante
Nano omben ana anu ekutut jambu apa ceruk aku melu apa entuk kandolaken nuli apa sita apa ora ya jambatan cara ngayujan ngono ki mau terus wo rampung kutut manggung terus dinai jambu apa jeruk lutisan ora lutisan ning pancen yo jambu apa jeruk ngono kuwi wah apik ya reng ayo bacutke yo ndak selak merem sapa anting ki wis ngantuk nek yaene ki mripate ra iso diganjel ya diaturake Mbak Anting monggo jumeneng Mbak Anting ngaturke apa ayo ya suarane bocah iki apik lho ha iya caping gunung ya model Madura oh ya caping gunung model Madura monggo ayo ngati-ati Isa wae terus iso, aja kuwatir to.
konang sayang. Oh, ranggu jenggleng. Jengglenge kamu apa tergandengan liwat mau apa? Jeleng dung jeleng. Ya. Mon memajeng kon keruk jenur kuning ratin Kon keruk. kembang bayi maderi Bahasane ra jelas iki. Pasirana berengsih bersih Bersih. panas ojen panas ojan lengaling sayang caping gunung. Ya. Ayo kanca-kanca, ya. Misoa caping gunung sayang. Ya. Terus Make bineka laben lake terus Inumenason bersih bersih. ya. Ya, Teng. Dananana. Ya. Ki jaman berjalan gulengan petralake pilih romate mun sanento beda
Syukur bisa bebas gunung desa Ya. Enak mutar menggeh-menggeh ora. Syukur bisa bebas gunung desa dadi raja ilen monagi mon sameno dene lobo. Matur nuwun Mbak Anting. Nggih. Ki mau cara ngendi kok? Caping gunung cara Madura. Wo. Werna-werna terus iso digarap model ngendi-endi pokoke. Heeh. Tur ya asli bahasane mulan mau ana keruk wedi barang to. Keruk wedi manu keruk ana mau. Iya. Apik ki mau. Heeh. Nawala dititip priksa le. Nek ana sing liwatan barang kok ndak kowe kaco ya. Wis tak dhewekke kok terus. Oh, sing wis tak dhewekke liwung wis. Sinombari jatha wis. Heeh. Gubuk asmara ana pirang-pirang panyunan wis kabeh. Oh iya. Ya syukur. Endi sing urung? Tembang kangen mau wis urung to? Udah. Wis diaru. Ah, iki eneng sing nyuwun rengu. Oh, rengu. Sore mau iki sik maringi wae aku durung munggah panggung wis diparingi nyuwun langgam rengu sing nyekar tatin menah. Waduh. Lagi anu laris kok bocahe. Ora apa-apa, ya dicaosi lah witekno piye. Heeh, ya. Karo sapa? Hah? Wong loro. Karo sapa? Oh iya, karo sapa? Ya karo Elisa wae. Heeh. Ndak Elisa iki tanda tangan kwitansi dhewe ndak ora nyambut gawe. Ayo, langgame rengu. Yo diaturke, Mbak. Ya. Bawani, monggo. Memanise merak ati macaane mung perang
Kandas luas wira gane Apa yuk? anu kumir karo podang kuning niku lho Pak soalnya Dadi sami kulawak kulawe. lali Kumyur karo podang kuning ya piye? padha aku arep golek isi podang kuning meneh Ah kowe apalamu podang kuning kok. lah ngero podang kuning Rina wangi mungtra tapan Loh, Montang manting tanjena sinden anggere kokean saweran malah muntah-muntah ngene. Sek kelingane jan podang kuning terus lho Pak. Ya terus. Kang masih rodoh wong bagus gampang teman ambah beto Sa
sembah nuwun Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Ya. Nek yo ngono ya reng piye? Ndak wektune selak ngoyak iki engko rakone ya isih dawa. Dicupet semene wae, Tru. Heeh. Kae bapak ya wis sowan ning negara Pringgondani. Ayo sowan yoga ya. Yaning talaga kati langit mambang pantepas wulan upamaneka bintang toya kusumayana sumawur
pandan muncar non lir kekonang surem sorotetan padang Arimbi kula wonten paring adhawu Kanjeng Hyang embane kaya wong ngenteni Sleming Palpogabus kumambanging Sila Kresna nganti temeka wayane mangsa kala iki lah kok ora ana tandha-tandha adimu si Braja Musti tumuli sowan ana ing Projing Pringgondani inggih kasinggihan mekaten mila ingkang saking menika Kanjeng Hyang jumbuh kalian menapa ingkang sampun kaweca wonten aturipun kadang kula pun Braja Denta lan Braja Musti gandeng sak mangke sampun kathah sangyaning para raja nerpati ing samyang rawuhi madyaning pawiwahan wisudan menika sampun adamel kuciwaning penggali para raja nerpati mugi paduka Kanjeng Hyang kepareng wamisuda dhateng anak kula Kosik aja kesusu mengko mundhak ora prayoga kedadiane luwih becik aku tak taren kelawan putu-putuku Nalindra Ngamarta Nalindra Ndrawati kula semanggaken paduka Kanjeng Hyang Putu Prabu Punta kula wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Hyang Putu Prabu Ndrawati iki kula wonten dawuh Hyang piye munggo penemuning Putu Prabu sakarune ngelingi lelakon ingkang dumadyan ing Projing Pringgondani kula nuwun sewu Kanjeng Hyang wiwit sakawit kula mboten badhe tumut-tumut wisudan anak kula pun Gatotkaca liripun mekaten upami kula kadangu kedah kados pundi lumareking pawiwahan menika kula mboten saged matur jerniyatipun ingkang wayahipun Puntadewa sowan wonten negaring Pringgondani tan wandi namung netepi dhateng serat sedahan mboten wonten niat sanesipun langkung-langkung badhe tumut-tumut anggen kula mranata angracik tata upacara ning wisuda menika wonten asta paduka Kanjeng Hyang Matswapati ngono putu inggih Kresna piye ih nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang sedaya menika gumantung paduka Kanjeng Hyang menawi paduka Kanjeng Hyang natepaken wisudan menika tumunten kawiwitan inggih menika langkung prayogi nanging menawi kedah ngentosi dhateng kadang-kadangipun Arimbi menika ugi langkung prayogi mugi kula atur anglimbang pundi ingkang langsung kae sae nggih menika kedah katindakaken Kanjeng Hyang bumi kunjang kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Arimbi kula wonten paring adhawuh yen to pancen kaya mengkono mundhak dadi pangarep-areping para raja Nerpati kang padha rawuh tumuli putuku Gatotkaca Dandanana ingsun ing bakal misuda kelawan wayah ingsun Pringgondani nuninggi ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang oh
tata tyan Gatotkaca genon mapakarko suta Takapira Kresna parta maneher sakti nira Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Hyang wis katon samapta ing gati sawigaing diri nggonira bakal sun wisuda lenggah dampar kepraboning Pringgondani kasinggihan mekaten tata ingsun biyawarake mring sagung kang para lenggah nuwun kula minangka dados nalindring wirata Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsawati. Mugi pareng kula munjatna sanipun para nalindra nerpati para satri ingkang sami anjen ing lenggah madyaning pawiwahan mugi andadosna paseksen bilih eri kelenggan sak mangke kula misuda dhateng putu kula pun Gatotkaca lenggah dampar kepraboning Pringgondani gumanti keprabonipun sawarga Prabu Arimba kanthi jejuluk Prabu Anom Gatotkaca ger samya surak nekseni Sang Gatotkaca. Matur nuwun Kanjeng Hyang. Dene paduka Kanjeng Hyang sampun keparengami wisuda dhateng wayah. Ya. Kabeh wis padha surak mawurahan manengker gumuruh dadi paseksen lenggahe putu ing Pringgondani. Matur sembah nuwun. Wo kula nyuwun pangestu. Ya kula Gatotkaca pun mau pangestani muga-muga tansah lestari nggonira minangka mangku sagung para kawula dasi negara ing Pringgondani. Sarta tetepa dadi satyaning praja ing Ngamarta kula nggih ngestakaken dawuh. Wandrawati kula nyuwun pangestu. Gatotkaca wonten timbalan. Kudu mlenggana marang tembung sama beda dana denda lirik. Aja mbau marang kapine. Nadyan to kula kuwi daging nadyan nenta luput tumraping negara pinatrapana denda sak bobot. Nanging wong liyan gebrayan. Nanging yen to labut tumraping negara paring ana bebungah ingkang sakmurat nggih menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi kejimat ibu kula nyuwun pangestu kula panakku cah bagus muga-muga tansah ruwa biranggon mung asta bawat peperintah negara ing Pringgondani Rama Kyai kula nyuwun pangestu wah Gatot aja gembelo sirahmu gleleng pacakmu nadyan wis dadi ratu tetep kudu eling marang kewajibaning kasatriyan negara Ngamarta. Piyak. Kumikun sing langit kelap-kelap aton lirkin saking risang mawe gandrung sabaran kadul wukir moyak mayik saking dias baliwur Paman Brajamusti inggih kula nderek mangayu bagya sekadi jumurung dene paduka anak Mas Pringgondani sampun kepareng lenggah dampar kabukti Maryam Kalantaka mangambal-ambaling antariksa bilih negari Pringgondani sampun wonten jumenengan lenggahipun anak Prabu Gatotkaca ya Paman Brajamusti mung gawe kageting atiku dene rawuh mono ing negara Pringgondani ora bareng lawan Paman Brajadenta mugi andadosna ing kawuningan nggih nuwun sewu kepareng kula munjo atur dhateng resanipun ingkang ibu Kakang Mbok Ayu sewu-sewu kalabatanipun ingkang Rayi Tadah Wadana kula sampun sowan ngersanipun Kakang Brajadenta dewadene jebul mleset saking pengangen-angen Kakang Brajadenta mirang kampo jingga mbundan datanpa ratu mboten angaken lenggahipun ingkang putra pun Gatotkaca malah sak mangke nglepataken dhateng jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbi sinenggo jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbi menika sedherek ingkang mulang sarak
muktekaken dhateng kulawarga nanging mentala dhateng turasipun Prabu Trembaka Kakang Mbok. Paman Brajamusti wonten dawuh Kanjeng Ibu awat-awatono. Wah. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lerkin sanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking jas baliwur Brojo Denta wong kang kaya kowe jebul kowe nerak pacak marang sumpahmu dhewe kowe ngame-ame marang negara ing pringgondani blereng marang bondo donya derajat lan pangkat Brojo Denta aja bayi wingi sore sing mbok arep-arep ayo iki sing gerang batobat Brojo Denta kuku karo batang dudu Gatot Kaca mungsa ning gerangane iki mbokne tandang ana Brojo Denta. Kakang Mbok Ayu Arimbi aku ngaturake sembahku katura sembahmu ming mbok nggo abang-abang lambik kowe menungso ora tatanan kowe blereng marang kadonyan blereng marang derajat lan pangkat nalika semono kowe ngucapake sumpah biyo jembul sumpahmu mbok dilat dhewe kowe ngame-ame kamutan negara pringgondani yen pancen kepengin dadi ratu omong karo wong gerang ora ngrasani saka mburi kaya diapormu wah. Den apa Petruk pun Dewi suda dados nalindra menika sinuwun Darawati kala wau kula mireng-reken saking katebian panjenenganipun ngendikaken sama beda dana denda tegese apa yen pancen kowe ngerti sama niku sama beda niku berlainan dana niku sampeyan menehi kula ora ketang sithik goblok. Mayang karo dipijetinu penak banget. Nek ora tresna ora bakal nggih.
Keng ibu di Pulasara keng paman. Petruk, ibuku nggih. Paman Brajadanta. Semangkah anggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumalutuk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara kang arsa nglebur wiyati Gatotkaca inggih paman kula ingkang putra pun Gatotkaca sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana kowe nglumpruk nang ngarepe pamanmu glagah tinulu mboten kinten babar pisan menawi paman adreng anggenipun kepingin dados nalindra wonten negaring Pringgodani paman mboten wonten ceceking raos kula kepengin angukup negaring Pringgodani mila negari kula aturaken dhateng paman Brajadanta sumangga nawi badhe lenggah dampar kula ikhlas lahir batin kula mboten gadhahi milik dhateng negaring Pringgodani nanging sampun ngantos barang ngamuk kados mekaten menika paman kula aturi emut purwa duksina wah ladalah ora nyono babar pisan jebul negara tinggalane wong tuaku duwe nalendra sing meringkus ora duwe jiwa kasatriyan sing mestine kowe tak arep-arep dadi pengayomaning negara ing Pringgodani yen eneng parang muka kowe aja meringkus kaya wong wadon pepinjungan oh lah banjur kekuatanmu nendi le kok kowe sago dadi ratu ing atase eneng parang muka kaya ngene kowe masrahke marang pati uripmu endi kekendelaning ratu Pringgodani endi jiwa kasatriyaning ratu Pringgodani yen watakmu sing kaya ngono kuwi apa kira-kira kowe sago dadi pengayomaning kawula sak Pringgodani Gatotkaca caraku ingkang kaya mengkono mergo aku ngajeni marang paman Brajadanta dewa dene paman Brajadanta wis wegah nampa warah nampik pitutur becik niatmu piye Gatotkaca sago nglanggati bagus kuwi sing tak karepake Gatotkaca wah
Wah. Kundang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung nuwun sewu nggih sampun ngirinten kula ngridu anggen jengandika mangsah yuda namung keparenga munjatur ngersa padu kanggir Gatotkaca nadyan panjenengan angetok dhateng kasudiran tuwin kasantikan boten badhe menang kaliyan Kang Paman Brajadenta. Lire kepiye Paman Brajamusti? Menawi kula cariyosaken saratri mangke boten wonten pedhotipun. Namung ingkang wigatos mugi keparenga kula sabiyantu dhateng jengandika carane piye? Kula manjing epek-epek jengandika ingkang sisih tengen. Mangke menawi wonten kalodhangan kula aturi ngeprukaken dhateng mestakanipun Kakang Brajadenta. Namung kula suwun menawi wonten lampahan ingkang aneh-aneh panjenengan Anggir Gatotkaca sampun getun keduwung nggih. Ayo aja sangga runggi walang ati Gatotkaca. Anggepen aku kraman pringgondani aku sirnakno. Ora bakal tak gawe macak. Mesti bakal tak sirnake. Wah, ladal. Gage patenana pamanmu glagah dinulu. Kocap kacarita. Nalika semanten den kepruk mawi asta ingkang kapanjingan Dyan Brajamusti. Sirna Margalayu Sang Brajadenta sareng sampya kelawan Sang Brajamusti. Ayo. Wah! Wah! Oh, Paman Brajamusti. Suram-suram Iwangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocem arah nyomaratani Paman mboten nginten babar pisan bilih jengandika Paman negaken sugeng jengandika Paman Brajamusti.
kinarya katentremanipun negaring Pringgondani paman. Kula mboten saged mukti menawi ancik-ancik dhateng kunarepanipun pepunden paman Brajamusti. Oh. Oh. Gatotkaca, aja sedih ya nggir. Sedatine wis titi mangsa kala aku bali marang turuning Prabu Pandhu sabab aku dadian saka aji-ajining Prabu Pandhu. Ingkang pinaringake dening Prabu Trembaka wekasan wenteh wujud buta kembar. Aku lan Kakang Brajadenta baliku ya nang turuning Prabu Pandhu. Gatotkaca, aja rumangsa kowe nganggep yen pun paman kuwi sengit lan gedhing kelawan kowe. Sejatine niatku mung kepengin nyoba kekuwataning ratu ing Pringgondani. Syukur nggih syukur. Kawula Pringgondani entuk ratu ingkang kukuh bakul lair lan batine. Pun paman piptit negara ing Pringgondani ya nggih. Paman Brajawikalpa wonten dawuh sak sedane Paman Brajadenta lan Brajamusti tak jaluk aja nganti kedadian ing kaping pindho. Ngestaken dawuh lan aku njaluk Paman Brajawikalpa kersa minangka dadi mrangka ing Pringgondani, dadi wrangkaning Gatotkaca. Inggih nggih, nganggo asma ya kuwi Rekenapati Prabakesa. Inggih ngestaken dawuh nggih.